spesialnya tanpa petis ya. Tanpa petis, mantap. Berarti nggak ada petis ini. Nggak ada sama sekali mas. Jadi aman buat yang alergi udang ya. Oke. Tanpa petis, lontong balap 10.000 tok. Ini mas, beneran sambal tanpa petis ya. Wih, nggak ada udang, nggak ada apa-apanya. Nggak ada. Mantap. Halo rek, iki lontong balap sesepuhe nang Surabaya ke tahun 1950. Andalane nang kene sambel tanpa petis rek. Man lontong balap kurang afdol rasane lek gak dicampur karo lentuk. Ket biyen khase nang kene ku kuah cambah utawa toge niku asli didekek gentong gak pernah berubah ket biyen rek. Isian lontong balapku tentu ono lontong, tahu, lentuk karo siraman kuah cambah utawa toge sing suwedep iki. Nang kene seporsi cuman 10.000. Lek awakmu pengen nambah pedes maneh dicampur karo sambel sing tanpa petis. Iki ku lontong balap Pak Budi. Wonge buka cabang di Jalan Petemon rek. Mbak, ini cabangnya kayak yang di Keranggan ya? Iya, sama kak. Kayak yang di Keranggan. Cuman lebih murah, 10.000. Iya, karena kan di kampung jualnya. Waduh. Berarti lebih murah ini ya. Iki langgananku wis bertahun-tahun. Soalnya tuku lontong balap nang kene ku mesti porsine ugal-ugalan wale akeh, sambele enak, pedes gurih tanpa petis. Lek ndek cabang anyare Jalan Petemon iki seporsi lontong balap sakmene akeh cuman 10.000. Jaminan nguwarno pol rego 10.000 oleh sakmene akeh rek. Kuah iku dicampur karo sambele sing tanpa petis iku jek tetep dominan gurih kroso masyo tanpa udang lho yo. Kalau kurang boleh nambah sambel? Boleh mas. Ambil sendiri? Boleh, ambil sendiri aja. Ibu dewes. Mantap. Oh. Jadi 10.000, lek sekiranya awakmu sambel kurang iso nambah dhewe. Enak lho nang kene lek awakmu doyan karo sambel dan merasa kurang oleh nambah dhewe gratis sak njalukmu. Kurang lengkap rasane mangan lontong balap gak gawe sate kerang nang kene 10 tusuke cuman 7.000 tok rek. Tentune bumbune gawe sing bumbu tanpa petis iku mau satene. Lumayan 7.000 oleh 10 tusuk daging kerange enak dicampur karo bumbune sing super pedes. Iki jagoan kita semua Christian Pulisic mangane sampai telap-telep meremelek ngene enak. Nambah. Lu nambah. Lu nambah maneh. Tandane lek enak mesti nambah. Nambah lagi. Terbaik. Wah, ini lho, Mbak. Mbak lentoy, Mbak. Nah, ini. Nang kene ku mesti enak lentoy. Kon gak dah? Warek ah. Ajurtir Christian Pulisic sampai nambah 2 porsi dan aku cuma nambah lento tok saking enake. Lontong balap Garuda Pak Budi ki ono di Jalan Petemon 2 nomor 99 Surabaya. Bukake dari jam 9:30 pagi sampai jam 1 siang rek. Lokasine ono di Cangkruan Kopi Pahit iki yo. Dadi mlebu kawasan Petemon 2 kok bakalan nemukno panggon jenenge Cangkruan Kopi Pahit. Nah wonge dodolan ndek ngarep iki rek. Dadi gaweakmu kabeh wis gak usah kesuwen langsung cobaan rene iki rekomen rek gaskan.